menawi saking pamawas kula menapa boten kelangkungan, menapa ingkang sampun panjenengan tindakaken, panjenengan miloro duta utawi utusan saking Kaisar Kublai Khan. Mongko miturut sasmitaning pranata lan Subhadrapsila, salah sawijining duta utawi utusan boten saged dipun kepok senggel menapa malih kapiloro. Nanging kedadosanipun panjenengan sampun miloro, sampun panjenengan perung talinganipun simenci utusan saking Kaisar Kublai Khan. Menawi wonten runtihipun Kaisar Kublai Khan, lajeng piyambakipun utusan dumateng sedaya para prajurit ya supados gebuk perang wonten ing sing ora sinten ingkang tanggel jawab. Kuwi dudu perkaramu. Ning kuwi perkaraning Kertanegara. Apa kowe ngerti kang ndak karepake nalika ana utusan saka manca tangaran Mensi mergo ndak dawuh merung kupinge runtik. Runtik rasane atiku. Wis wani ngilani dadaning Ratu Singosari. Nanging sinuwun Prabu, panjenengan ugi kedahengan sinten Kaisar Kublai Khan. Piyambakipun salah satunggaling panguwaos wonten ing daratan ler. Piyambakipun menika panguwasipun tanpa winates. Menawi panjenengan menika tansah memungsuan kalian Kaisar Kublai Khan, tartamtu kemawon dadosaken campuring perang ageng antawisipun prajurit Tartar kalian prajurit Singosari. Mongko sesampunipun panjenengan miloro utusan saking Kaisar Kublai Khan, panjenengan namung utusan kalih bolo gelar ingkang mapaki prajurit wonten ing Bandar Pamalayu. Nah, mongko wonten ing Singasari menika wonten tigang bolo gelar. Yen ngono, kowe ngias. Kowe kuwi abdi ing Singasari. Kowe uga ngias kekuatan ing Singasari. Apa kowe ora ngerti? Kowe nguwatirake bolo gelar kang tininggal oneng Praja Singasari sing dipandhegani kan Aragani. Punten dalem sewu, boten teges kang abdi menika ngias. Nanging kula namung ngawekani. Dimen boten wonten perang ageng antawisipun Tartar kalian Singasari. Umpamane dumadi perang antaraning Singasari kelawan Tartar, Prabu Kertanegara ora bakal mundur sapecak. Panjenengan boten badhe tidho-tidho ngadepi prajurit Tartar. Nanging panjenengan ugi kedahengan menapa panjenengan boten mesaken dumateng sedaya para kawula ingkang nandhang rekaosipun ngenani bab paperangan sinuwun. Upamane to ana korban ing sajroning paperangan, yen to prajurit mati bojone bakal ndak paringi kekucah, keluargane bakal ndak cukupi saka negara ing Singasari. Menawi kados ngaten, kula saged dudutin pawukon yen to panjenengan namung tansah nengenaken dumateng kabetahan pun pribadi. Cukup. Banyak widi. Iyi. Aku tak takon. Sing dadi pengayoman agung Praja Singasari kuwi Kertanegara apa kowe? Kersa dalem sampean dalem sinuwun Prabu Kertanegara. Gini aku kowe nerweteh tembungmu. Punten dalem sewu menawi ata ujug atur kula. Menika kumawani ngendhakaken kula namung adapur pepemut sinuwun. Ora ana pangapura tumrap jeneng sira. Banyak widi. Nggih. Wiwit ing kalungguhan iki Prabu Kertanegara netepake kalungguhanmu juru demung rakyat Nusantara ndak copot.
menawi oto sedaya sampun dados sabdo nan dalem sinuhun Prabu. Kula jejeripun namung abdi, namung sumangga nderek menapa ingkang panjenengan dawuhaken. Nanging nggih, ora mung kuwi. Nadyan kalungguhanmu wis tak pocot ning isih gedhe palimir maning Prabu Kertanegara tumrap jeneng sira banyak widi. Waktu dina iki kowe ndak paringi kalungguhan Bupati ana ing Sumenep. Lan kowe ora ndak keparengake sowan ana Praja Singasari. Sak lawase. Sampun terang trawaja menapa ingkang sampun panjenengan dawuhaken. Menawi dipun keparengaken kang abdi badhe luwes. Budhalo. Wanci-wanci payo-payo ning mungsuh teko ning Singasari awake dhewe wis sigep ing pedhomo. Kang Mas Wijaya pun kuatos. Mbok bilih nyatanipun pendak kala mangsa. Kula lan panjenengan lan sedaya kadang kadean menika tansah kegladen njagani mbok menawi wonten satru sekti ingkang badhe gecak perang wonten ing Singasari tertantu badhe saged dipun teranggulangi. Syukur leres. Leres ing dipun aturaken Kakang Ardaraja, Kakang Lawu. Anggen kula ngladi para prajurit magangan enggal. Mboten badhe nguciwani Kanjeng. Gawe pompong rasaku yen kaya ngono. Kabeh para kadang kadian bisa nyengkuyung Praja Singasari. Nggih. Saya kalau wau pancen tanggeng jawab kula lan panjenengan aja nganti Singasari kena budaya napa kemawon. Monggo-monggo Paman Arya Wiraraja. Dapur kapasang yogi panjenengan rawuh wonten ing Wikramayuda, Paman. Menapa badhe mirsani anggen kula lan para kadang kadyan sami gegladen? Lan anak kulawi Kanjeng Rama. Tumeka kula wonten ing Wikramayuda menika namung badhe aturuninga dhumateng panjenengan. Aturuninga? Nggih. Perkawis menapa, Paman? Tenanipun palenggan Rekyan Juru Demung Puswantara ingkang kula sangkul rikalenggan samenika kapocot dening Sinuhun Prabu Kertanegara. Lho, panjenengan kapocot? Nggih. Kok aneh? Kok aneh? Nggih. Lajeng wonten perkawis menapa ngantos panjenengan kapocot? Menawi Bapak Lenggan kula kapocot boten dados menapi. Kula sampun lila lan lega. Menawi panjenengan ngersaken mangertos menapa to darunanipun ngantos
kula kapocet ing Palungguhan menika sanes wigatos panjenengan cekap dumateng. Ingkang badhe kula emutaken ngenani bab kahanan lan swasana wonten ing Singhasari. Kalenggan samenika Singhasari pindhaning srengenge ngoten wis aduh marang pletheke ning cedhak marang surupe. Liripun? Liripun ngaten. Wiwit kedadosan utusan Kaisar Kublai Khan kapiloro dening Sinun Prabu Kertanegara. Tartamtu kemawon. Dadosaken runting penggalipun Kaisar Kublai Khan. Piyambakipun utusan dumateng sedaya para prajurit Tartar. Ingkang sampun lumawat wonten ing Bandar Pamalai. Nah. Nanging Sinuwun Prabu Kertanegara kenging menapa namung utusan dumateng kalih bala gelar wonten ing Singhasari. Mongko wonten ing Singhasari menika cumanduk 3 bala gelar. Menawi namung setunggal bala gelar ingkang bantengi wonten ing Praja Singhasari menika menapa kuwau. Pramila ngawekani kahanan ingkang kados ngaten. Nak Mas Raden Wijaya, kula namung badhe nyuwun sumpah lan prastya panjenengan tumraping Praja Singhasari. Paman Kensura, prajurit kuwi kudu wani ngrungkepi marang darmaning satriya. Putung kabalangno remuk kasawurna kula tansah ngrungkepi bumi Singhasari, paman. Kados ngaten. Menawi panjenengan Kanjeng Senopati Ardaraja, paman, wonten ing mriki kaseksenen panjenengan. Kula badhe sumpah sisane gesang kula badhe kula abdekaken minangka katentremaning negari Singhasari. Bagus. Brubuhe Singhasari bareng karo pecate Ardaraja. Bagus. Ger Ardiagara Yolawi Dawuh. Jiro pinongko anake bapak. Bapak uga ngepengenake sumpah prastiamu tumraping Praja Singhasari. Rawi-rawi rantas, malang-malang putu. Kula tansah nuwoni minangka prajurit wonten ing Singhasari. Dadi kowe mbelani Singhasari. Iya. Nggih. Kowe ora melu bapak. Yen nganti ana apa-apane aja nutuk wong tuwa le. Paman. Paman. Pangeran cunduk kalian ngendikane Paman Arya Wiraraja. Mbok bilih ing Singhasari wedal menika nembe ringkih kanthi menika monggo tata-tata ampun ngantos kecolongan negari Singhasari dipun betengi. Yen ngono aja kesuwen ayo nggal bali ning Singhasari. Monggo. Thank you.
jedul-jedul pisan ya. Aja ngece iki kepenak banget. Ketake ya ngece. Lah ngece ngapa? Ngece wong selama iki awake dhewe ora tanggapan apa-apa atau main lho. Main pisan jedul kok aja ngece iki. Ya kono iki ya semangat kok, Teh. Saking semangat. Saking semangate. Lho, ora maido. Heh. Wong semangat ora maido. Mergo suwe awake dhewe leren iki iso tumandang gawe iso makarya meneh. Lah iya. Hae semangate dipolke, Bu. Dipolke. Lah iya. Wong jiwa semangat iki percaya. Samsaya, oh nek ketekan iki tambah saya semangat. Wong kene ket mau metu jedul wis polah kok malah keri nggur klunuh-klunuh ngono iki. Ketok nek bintang tamu kok. Piye ngece kowe? Aku ki asine ki wedi. Ora ora tau ngethoprake. Kabeh dandane bagus-bagus. Bagus-bagus. Senengan dandane ya apik-apik, rapi-rapi. Lah iya ta. Lah kok aku malah dadi bocah Malaysia. Apa dadi bocah? Lah aku iki 2-3 lawang gapit aku dadi jarjit. Lagi mentul nang kene iki. Agitmu ki upin-ipin. Lah iya malah aku kaya jarjit piye-piye. Iki Solo lagi rame-rame nih. Lagi semangat-semangatnya nang kota. Alhamdulillah. Utamane nggon babakan pariwisata karo seni kebudayaan. Iya. Awake dhewe. Wong telu iki. Aduh sik, sedih lho. Ngapa? Pending sedelok. Lah ngapa? Aku lali cek nganggo jam. Eh. Dah. Iki ketok nek mbagusi to kowe. Apa eneng ketoprak kok jam-jam. Lho ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa to wong kowe iki jare klebu bintang tamu. Bintang tamu bebas. Bintang tamu bebas piye ya ora kepet ning jane asline umpama aku dilairke jaman ketoprak mbiyen no ya bingung kok ya. Lah sebab e? Lah pakaiane wis ribet kaya ngene nuwun sewu. Ha. Ki nek wetenge lara wae ora yumun nyopat-nyopot istagen ora wis kepret kan dindi. Gampang to rasane. Ngono kuwi iki kowe sing ora kreatif. Nah. Maksude? Lho, nek perkara kaya ngono arepe ning mburi. Kuwi gur cukup nganggo nggawa obat ae lho. Apa kuwi? Tekoduk tokke nggawa obat. Obat apa? Obat tabit kaya ngene lho. Kaya wong ora kreatif. Lah wong lara weteng kok iso dobat tabike lah pokoke metu ngarep. Lho. Lah nek perkara kuwi lek ya saiki iki wis jamane wis maju. Lah iya. Apa-apa wis canggih, teknologi. Apa? Lah apa-apa ki sarwa instan. Iya. Nggur arepe ngono kok dadak bingung. Ya piye? Lho. Nggih pempres ta. Oh, nggih pempres ya. Lah iya, kuwi iki kok engko disimpen gawa mulih. Engko nek esuk nggo ambon-ambon ya. Tak tewapuk kowe kok malah digenahne. Kene kene sik telas tekan omah wis garing. Ning aku esuk mlembung masuk angin, seneng ya. Heh, iki jane rembukan apa to? Rembukan iki mau babakan. Oh, babakan Kota Solo. Ya. Nedeng-nedengi promo ngenani pariwisata. Seni kabudayan. Seni kabudayan. Solo pusatnya. Awake dhewe iki kudu bangga dadi generasi mudane wong Solo. Ayo genah to. Ning bangga tok kuwi ora cukup. Sebabe awake dhewe kudu berkontribusi. Oh, kontribusi. Oh, 2 taun ora main ki arep kontribusi apa? Lah kontribusi ki apa, Gur? Kudu modal ragat bondo donya. Lah piye? Kontribusi ki berisa berupa kemampuan di bidang masing-masing. Kowe iso apa, aku iso apa. Ya, nuwun sewu ora umuk. Ora umuk. Nek piyai Solo kabeh wis pirsa. Heeh. Kontribusiku. Kontribusimu apa? Contone wong tuaku. Wong tuamu. Almarhum Pak Ranto di Gudel. Oh iya, wis do, wis seniman. Seniman top. Iya. Kakangku. Sentot penyanyi Joko Lelur. Penyanyi Joko Lelur. Seniman. Sing ngerti sapa seniman kondang. Seniman kondang. Lah iya, Mami Sri Mulat. Mami Prakoso. Wah iya. Sapa sing ora ngerti? Sapa sing ora ngerti? Kontribusi sing keri dhewe. Almarhum Didi Kempot. Piye? Sapa wonge ora pirsa? Ya iki ya sukses, ya dadi. Dadi jenenge ya dikenang. Heeh. Lah kowe pengen sukses apa piye? Maksude? Ya ndang mati ya. Nah. Kowe iki lho, rumangsaku kekancan karo iki kaya omong-omongan karo semut. Lah kowe ora laku iki. Kowe ora tak gedhake kowe. Sing kudune mbok banggake iki awakmu dhewe. Lah ngono lho. Ngomongke bapakmu,
ngumpuk ke masmu sing wis kondang. Lah kowe kondang apa? Sing penting kan iso retribusi kuwi. Alah, kontribusi apa? Apa? Apa kuwi kontribusi? Oh, kontribusi rumah cakup berperan serta. Pak Totok wis ngomong aku ki mung nuwun sewu. Bapakku, masku, kabeh kondang. Aku ki jane usahaku ki marketing ning kowe dora ro. Lho. Marketing, marketing kemampuanmu. Aku ki mbok contoh. Kuwi nek cara nawake sesuatu ngono piye nek market. Lah aku ki nek tawa ora perlu dadak muni-muni piyai-piyai do ngerti. Ha. Monggo panjenengan ya mau ngecek tahu bulan. Wis. Lah kuwi kok nek dibrakat terus piye kok? Aku ki jane dadi apa to? Lho kok dadi apa piye apa kowe iki lali ning kene iki ngetoprak. Kowe bintang tamu ngono lho. Aku bintang tamu. Heeh, kowe pengen sukses apa ora? Pengen no. Pengen kondang apa ora? Pengen. Kondang mati. Wah, rumah saku kaya duwe kanca. Malaikat mungkar nakir. Kowe gelem. Kowe nek ngomongke masalah sukses, sing penting awake dhewe kuwi apa sing ditekuni, angger yakin kuwi bakale berkah lan barokah. Nah, nek kowe kontribusimu apa? Ora usah jarkoni. Iki lho, ora usah jarkoni. Aja jarkoni. Kok ora jarkoni iki apa? Iso ujar iso. Kowe ngeceroi kene kontribusi. Kowe kontribusimu apa? Kemampuanmu apa? Nek aku ki duwe ilmu kaweruh no. Sak ora-orane wong tuwaku ki ya wong sulapan kok. Aku ya tetep neruske. Wong sulapan ki. Lho, piye to? Wong sulapan. Wong sulapan kuwi blereng. Lho, kok blereng piye to, Mas? Lah sulap ki rak semen. Maksude kuwi kaweruh. Dadi umpama ya, umpama kowe ning kono. Yo. Aku ning kene. Heeh. Kowe obah kowe ngopo wae aku iso ngerti. Lho. Oh, maksudnya pesulap. Lah iya, magician. Lho, piye to? Kuwi senengane maido. Ya nek ngono iso enek kontribusi iki piye contone piye? Contone, dicontone. Iya, kowe wong loro ning kono. Nah, aku ning kene madhep rono. Kuwi kowe ngopo wae aku ngerti. Tenang. Alah kok kowe iki senenge maido lho. Coba, awas kowe yo. Aku madhep ngendi? Kowe madhep rono to kok iso madhep rene lho. Lah kowe? Aku ya madhep rono. Yo, oke. Wes ya. Wes, mulai ndang kowe dok ngopo? Aku lagi ngopo? Aku lagi ngopo iki? Elah. Nyekel sirah. Aduh, ente sih. Rono aku. Mbok padakne. Aku lagi ngopo? Ayo, aku ngopo. Elah. Dok nyekel kuping. Alah mbok padakne. Titis tenan. Kok aku iki ngerti kaweruh kok. Coba bisa tak bisa. Ayo. Piye? Aku lagi ngopo? Ingo. Mak ngono. Lemu. Mau kowe ngingo aku ngingo kok koyone sibukan ndase telu iki. Ponggonku. Telu piye ta? Iki lho sabuk kucul iki lho. Oh. Kok iso ngawur. Wong gur yo ngono kok mbok pamer. Ono wae kok. Aku cuci. Cilik-cilike mudeng yen kok ngono kuwi. Wong sing ra mudeng kawruh ning bangsa apus-apus kok ngono kuwi mudeng. Lah jenenge malah mencemarkan nama baik keluargamu. Wo, piye? Jenenge ilmu sulap ki nganggo teknologi. Apa kok iso kok? Lah nek gur iki mau awake dhewe kon madhep rene. Kono madhep rono. Lah nek ana nek apa-apa kan ra mudeng. Kowe nyawang aku tak ora nyawang kowe. Aku mudeng apa sing. Oh iya ben ra iso ben ra ngapusi, nek ngene iki ora ngapusi. Ayo. Wes kowe lah ngopo wae aku mudeng. Lagi ngopo? Kowe malang kerik wong loro. Roh. Roh no. Kowe oleh nyawang aku. Coba saiki. Aku lagi ngopo? Kowe nyekeli sirah wong loro. Ya, terus saiki. Kowe ngopo meneh? Ora iso. Lho, menus iki ngawak monitor no kowe. Lho iki teknologi iki ngene iki. Kowe iki nonton TV muan. Iki sing jenenge teknologi. Kowe iki do ngopo ning kene iki? Lho, piye to? Bintang tamu no kok bintang tamu. Aku ki ning ngendi ning mburi iki isah-isah rene kancane aku. Lho, saking kowe kuwi wong kene dok leren kok kowe malah isah-isah iki lho ngopo? Lho kan gaweanku urung rampung, gaweanmu ora rampung. Rampung no. Gaweanmu? Urung. Lah kok kowe wis aku mau wani aku mau jane ya arep ngewangi kowe. Ning nek ketok kok nyambut gawe wong lanang kok isa-isa kesane rendah no lho. Lho, nganggo sandi sing rada modern. Aja kleru, wong isa-isa kuwi.
Sebabe? Sik toko iso heki apa maksude? Bagus ngono lho. Oh, aku urip ning ngantang-anting gaweane wong wedok. Oh, iya. Oh, wong lanang kok isah-isah. Kowe iki ra cangkem antokno lho. Iki lagi arep tak terangke. Oh, iya. Kowe kuwi nang luar negeri isah-isah uripmu iki. Lho, sik tok. Tenan. Piye-piye? Kowe iki mbok sing gendah lho. Heh, iki apa? Oh, kak demen. Oh iya, neng Eropa ya. Ono sajuk, iya. Ora sing ngono. Neng kono kuwi bahwa gawean tandang gawe isa-isa kuwi angel di ucapke, angel diterangke. Angel diterangke. Kuwi saking ngopo sebabe? Sebabe kok angel diterangke? Lah kono ora mudeng omonganku kok. Oh, orang mudeng karepe. Orang mudeng karepe. Nek kowe aja muni isa-isa pilodo modern canono ngerti to awake dhewe ora mati sik. Lah opo? Disjoki. Hah? Disjoki. Disjoki opo maksud? Kesanean koyo ngubengke anu jane isa-isa. Oh, luar do modern ngono. Oh, DJ kuwi. DJ. Bahasamu gaul. Oh, gaul. Berarti kowe kerep ning kafe no kowe? Iya. Ora wedi ngakoni gawean. Lah iya. Jodis joki. Jodis joki. Jodis. Sapa sing kepengin menak melu wa? Gue yen piringe wis resik kuwi karo diplurut. Irit. Ben sik kan irit. Biar malah tombok Joni. Kowe nek ngedan ngene iki aku ora tekani. Lah ngopo? Ini masalah opo? Moh. Lah ngopo? Ngene wae tadi. Wong keterangane wis cetok kok mosok ora tekan. Isin aku. Isin ki ngopo lho? Lah isin ki ngopo? Nek isin ya gowo banyu nang buring nggo cawek kono. Nah, aku luwe tak golek mangan sik aku. Hah? Apa to? Isin. Lah yo iki nek kowe isin gowo banyu sak ciduk nggo nang cawek. Moh. Omonganmu tak kaplok lho engko kok iso. Kok iso mbok kon gowo sak cidok nggo ngopo? Mah rusuh kuwi. Dhewe kan isin to. Lho, kuwi ora ngono ya, Dul. Rusuh mah. Mah rusuh. Iki ki isin ki ora gelem nggo banyu cidok. Kuwi mung golek tembok dikosot-kosot ngene iki to. Mah, kuwi ya rusuh kuwi. Ora. Ora. Iki rene. Ngapa? Iki perkarane kok mau sawek iki ngerti aku. Piye? Dhewe kan wis tau kena Covid. Apa? Covid kuwi ngeri no kuwi, efeke iki kemproh. Lho kok iso? Lho lidah itu ora iso ngrasake. Penciuman ora iso ngambu. Ha iki nek ngising sak kring klecek kok. Sebabe daerah mambu. Wo. Iki gara-garane Covid dadi ora mambu. Heeh. Ngono to. Lek, lu omongan kok teko ndi-ndi to? Anu coba bar iki katok kutilik ana. Sampeyan kemproh lho kowe. Aku ki ya gumun wong jaman toprak kowe seneng Covid ki lho. Iki awake dhewe ki arep mangan, arep bahas kuliner iso tekan kono. Gilani sidul mari rusak. Wi. Padah. Wes. Alah kowe ki kok keplok-keplok wae iki ngopo? Kok gur ngene-ngene tok ae. Kowe tunggale DJ. Hei. Boga. Ngopo? Nek sesuatu hal, nek umpama puji semu awakmu luwe, krungu mangan. Rasamu piye? Semangat no, Dek. Oke. Lah, kuwi lho, ini. Semangat. Ini. Tandang gawe iku oleh. Ning weteng kudu tetep diisi. Harus. Bagian dari imun kita. Itu apabila kita kenyang. Umpamane awake dhewe kena penyakit, sing penting madang wareg tur enak. Nah, kuwi lho. Aku seneng aku. Nek iki. Iki sangko gembiraku lho iki. Oh iya iya iya. Ya ora. Malah kaya mandi puri no kowe. Kok iso. Piye carane iki piye? Dengan makan enak kenyang. Oke. Manut kita terhindar dari segala penyakit. Oh. Masuk angin ilang. Oh ngono. Kesel ilang. Kesel ilang. Semangat kembali pulih. Oh iya iya iya. Manut gentar. Tapi sing aku ora nggo duit lho iki. Lho aja semelang. Ah iki lho, iki kanca. Lah Solo ki panganan murah-murah. Iki lho. Mudeng kanca ki ngerti banget ora. Padahal nomi genter mesti dedet. Kuliner kari milih. Kari milih. Ana gedhek ceker. Ana soto. Sing ekstrim kuliner enak ora? Sing ekstrim kuliner. Enak, enak panganan ning Solo ki enak panganan ra iso jak rukun kok. Apa? Jak gelut.
Kowe iki janggelut. Kowe iki janggelut. Janggelut. Iya. Diganti to? Nah, kok yo nyet kuwi jenenge. Kuwi panganan sing ora pati ekstrim biasa. Oh, biasa. Panganan sing mung lanang yo enak. Sik to panganan kok lanang. Panganan kok mung lanang. Lho. Ora ra mudeng. Nek saking akeh kulinerane panganan lanang kuwi enak. Apa panganan lanang iki apa? Grontol. Grontol. Gron. Kuwi jenis panganan jagung didang ngono kae terus dikeki klopo. Grontol ya. Nah, panganan lanang. Panganan lanang. Ah nek ngono wae aku ya ngerti tanggaku ya ning panganan wedok. Lho, kuwi. Lanang ning wedok. Ono wedok. Lho. Bahane pung jenenge hawu-hawu. Lho, kli. Ya. Pung abang ijo tengahe dikeki gula kae kae kambing. Apa kamu kok panganan wedok? Wedok. Lah salah kowe grontol. Habu-habu. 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 Isik-isik. Habu-habu. Isik-isik. Aku ora tekan. Tapi senggane nek. Habu-habu grontol. Wagu. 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 Habu-habu. Isik-isik. Habu-habu. Isik-isik. Grontol. Aku ora tekan. Piye toh? Nek ra tekan dikirim wae kok goblok. Ora ngono endi piye carane? Piye iki? Anggur mangan kepengin mangan. Ora perlu ngegas lho cangkem. Iki aku lagi promo. Aku lagi promo. Omong kok nganggo omonganmu ora kepenak lho. Eh sik to aku rungokno sik. Iya, aku lagi promo. Piye wae dhewe berwisata kuliner kuwi ning karo beraktivitas. Jalan sehat. Oh iya iya. Gen sehat Kang. Aku melu. Aku melu. Golek warung sing enak. Melu aku. Sik tau golek mangan sing enak apa warung sing enak? Golek warung sing kepenak, mangane menune sing enak. Oh iya. Mesti nek pengertianmu warung sing enak mesti kowe dilatih cagak-cagak ngono iki to. Wes, teko dindi wes. Lah kowe iki yo anane golek warung enak yo mesti ngono. Aksesoris makan itu banyak. Mangan kok aksesoris upama. Rungokno aku. Kowe iki jane wong apa rakyat? Kok mangan aksesoris? Del. Rungokno aku sih. Iki gampang menesu ditekak piye? Melu. Aja mbok tekakku tak tekake dhewe. Ya. Iya. Iki pemimpinnya iki aku. Siap, Pak. Oke, tokno. Yo, siap. Melu aku. Yo, ayo. Do pengen warek. Ya, pengen mangan enak. Kenapa tak ungkap kene ndak mono. Oke. Wisata kuliner sambil beraktivitas. Oke. Oke. Yo. Ayo. Iwiki-wiki. Nang ndi? Nang ndi? Heh. Oh ngetutke kowe. Ngetutke aku. Ngetutke. Kodene aku. Kodene aku. Oh, kodene. Yo. Ayo. Ayo su. Yo. Apa? Kuwi opo? Gandeng tak jiah sampun bidal. Ya malah kowe wong layat to iki. Aduh, waduh, apa? Perjalanan kita agak terhambat ini tampaknya. Loh, Iki wit pring ambruk semak-semake kok ngene kok ora dibabati. Wah, iki wong desa kene iku kurang resikan iki. Iki saking luwene iki dadi kocluk apa piye kowe iki? Iku dunia dikerja baktek kene kok ngene. Harus kerja bakti. Lah arep digo rute wisata. Lah ngene iki nang ngerti Mas Gibran apa ora diunek-unek iki? Iya no, iki kudu wae dhewe kudu waduh. Ora enek dadhe lho kok iso. Iki gendah semak-semak kok ngene alang-alang ribe bondotan kok ngene kok. Alang-alang kuwi. Alah iki gudang ya melu gendeng. Alang-alang mega mendung no kok. Sik. Awake dhewe arep menuju mangan enak kuwi kudu memang gelem rekoso. Aduh, ngono wae iki bagian dari rintangan, kudu dilewati. Oh iya. Prosa. Idrik-idrik kremiyek. Awas, engko nek kecantol wek lho. Ora. Kremiyek. Kremiyek ning isore ya. Kremiyek. Iki jane apa arep mangan buta to? Hati-hati lho, Dul. Yo manut genter. Iki wit pringe tak langkai. Eh awas kecantol awas. Awas ritok-ritok kene ritok. Lah iya iki tak culke. Ritok-ritok awas hati-hati. Nah, awas. Aja nganti kecocok. Didul gendeng tenan e. Iki kok apa ta? Lolos. Semak-semak. Semak-semak. Awas hati-hati Del, hati-hati. Awas, hati-hati. Nek kowe mau pring to. Ini ngisor ketokan yang kurungan luwak, aku tak merebus betul ngisor.
Awas hati-hati dibiak kono kuwi. Ngisor ngadeg, ndang ngadeg. Ndang ngadeg. Awas, ri ngisor muri. Ah, rintak pangane ae. Lolos. Lolos. Hei. Iki semak-semak. Ora nang apa-apane lho. Piye to iki arep mangan iki ya melewati rintangan. Oh, harus rekoso. Kudu rekoso sik. Melalui jalur rintangan-rintangan. Mampisan kok marai gendeng tok ae. Ah semak lho. Iya ro. Iya. Awas ning ula. Eh, sing mbok biyak iki apa? Jare kerangkongan. Biyak ngene tak ngasih jingan ya iso lho. Ya sak karepku to tangan-tanganku dhewe kok iki kok. Ya, wis kono. Awas hati-hati landep lho rene landep. Awas. Lah kok dibiyak kok ngisor ki? Kaya biyak sayak. Awas ayo. Alah. Wis tekane gendang mangan ae. Urung sik jenenge rutene jalan kaki ki ya melewati beberapa rintangan iki warunge sik rada lumayan. Alah. Ayo dilanjutke. Engko selak kawanen awake dhewe ra kumanan menung. Ora iki pirang kilo gas. Heh. Bu nek adoh iki nyileh truke Brimob iki lho. Waduh. Lah iki kalen sakmene ambane kok wote nggur pring siji iki. Wes nemen kowe koclok kowe. Ih, kayak jurang-jurangan yang ngene nek apa mati bos iki lese ora keceklek. Heh. Lah iya, gak jerone kok wote iki lho pring siji cok sak lonjor iki lek arep liwat kepiye. Iki jane iki walikotane sapa to iki jane. Ngerti pring yang ngene kok ya ora didandani iki lho. Didata sesuk dilapor. Oke. Ben didandani to. Anggaran tahun ngarep iki. Oke, ya. Matur, mau ben didandani pringe kuwi ditandur. Nek ya ora apa-apa abot-bote edar mangan enak kudu melewati rintangan. Melewati rintangan. Iku dak berjuang sik lagi. Dak improv apa to nggur jobin lho kok. Wah, lho wat pring siji iki ngisore jurang kok ngono kok jobin. Ngisore jurang pucuke emas. Dadi nek kecemplung iso mlentung kuwi. Wah, kowe iki aja den-deni lho. Awas ya digoceki. Gocek-gocekno, Dul. Gocek sik, Dul. Gocek iwate, keseimbangane lho kuwi. Iki nek digowo loro ora kuat lho. Aja. Lah ya ben. Eh, kok aja ngono. Aku goceki wate. Aja wonge. Hati-hati. Mas. Hati. Oh, aku ya melu-melu lho gen kowe ra seimbangane dijogo. Awas. Goceki. Wah. Kae wis slamet tekan kono. Ayo. Ayo kudul. Kowe sik dal engko nek amblek iki engko malan. Ora ben didol se nek gedhe nek amblek kan sing mati si dol se. Lah kowe ora iso liwatno. Aku ora iso menjadi saksi to. Ya ora apa-apa aku. Aku dadi mati kok gen ngitu bumbanane iki. Ya wis kono goceki nek si dol wae. Eh dol goceki we. Lah iki dagelan ra tau main iso gendeng iki. Awas lu. Aku rawani aku. Kok rawani piye iki arep mangan enak lho perjuangan. Perjuangan hati-hati lho Dul. Keseimbangane. Bangmu meteng telung kali. Jangkai gentenan, diimbangke. Nah, tangane daplangke. Ayo mlaku alon-alon. Kabotan ngene lho. Selangkah demi selangkah manut aku. Atas selangkah demi selangkah. Hati-hati dulu. Tengen genti, tengen kiwa genti, kiwa. Ora apa-apa. Kiwa genti. Kiwa genti. Sikilmu kae sing mburi. Dilangkahke. Nah. Kok bali rene lho. Rene lho. Aku iki wedi tenan, aku iki wedi tenan. Kok tak bali. Ayo. Keblekmu ya aku. Keblekku ya? Dang mangapa le? Dah. Keseimbangane. Lah. Aja ngawi-ngawi ngono to. Hati-hati lho, Dul. Selangkah demi selangkah. Ayo cepet. Cepet, Dul. Cepet. Wes, cepet. Melayu. Melangkah. Lah kok bali meneh. Aku wedi tenan aku. Aku wedi tenan. Kok kowe sik kok? Wes. Kowe iki jane ra genah kok. Kowe iki Kowe kan. Bareng kowe ya, bareng. Anu gandeng gedhe kowe aku gendongan wae. Engko nek tiba bareng. Ah, ndokmu gepok kuwi yo. Padha maene kon gendong kuwi lho. Kowe sing gedhe kok. Wes, aku dhewe. Kowe sik. Lah iki pringe gur cilik e. Yo, ayo. Dah.
Wes ngono terus. Terus nah, dijogo. Terus. Oh, kesimbangane ngene. Heeh. Oh ya. Heeh. Malah kaya seriti yo. Selamat. Wis tekan kono. Ayo kau maca bismillah. Dan. Ayo maca bismillah, Del. Dang wat. Jangan sing ngombo wong kuwi cah cilik. Nah. Tekan yeah. Maju kiwon nututi. Kiwone nututi. Kiwo. Eh aja belakang ora iso. Ora iso, go belakang ora iso. Kiwo, kiwo, sikil kiwo ki lho. Aku ki timbange tiba. Tonton rek wis ngelumpuk kewedene. Dah. Lah kono. Ana to. Aja medeni lho ya. Terus. Oh, apa meneh? Mata kaji meringankan tubuh. Aku kulinon juget. Bismillahirrahmanirrahim. Kesimbangannya apik iki. Kulinon juget iki. Wis. Edani elo. Ya. Oke. Ah iki. Angel lho sing tak karepe. Eh, juget lisik miring ngene iki angel lho. Lho, angel lho. Angel. Nek wong sing seneng gaene kerep ngemis, iso. Ayo. Hei, iki jurang lho kowe iki. Kancane wedo ciloko kepenak meneh. What? Eh, kesuwen ya. Kok kesuwen piye liyane dur rekoso mangsane. Rekoso sih. Bocahi nanu. Hei. Bus. Nah, alon. Eh, ulo. Eh. Malah gua colke piye? Lah mak delok. Lah ning ulo. Ana ngulo. Wah, kowe nyilakani wong kok. Ya wong sing jenenge arep merdeka kuwi kudu berjuang sik. Arwane nek kudu gelem. Rekosane sing kaya ngopo harus dilakoni. Ngono. Jane iki rutene perjalanan wisata kuliner. Oh, iya. Kowe wis liwat mau? Wis liwat gegeblak ngono kok. Oh, ning slamet ya, ning slamet iki. Slamet no. Perjalane isih sawetara. Heeh. Kita lanjut. Iki jane mangane ki arep ning ndi to? Mbok manut denter mbok ning RRI wono ning ndi ngono. Golek sing enak ayo. Oh, golek sing enak. Ayo kedang dilanjut celak kawan. Nek menggok ki mbok rating to, cah. Kulo wong papat iki. Ora iki kok apa dhewe ki apa dadi training sepur kelinci. Iki wis ketuk, wis ketuk. Wis ketuk, wis ketuk tekane. Hai. Wis tekan. Wis tekan. Kali kok beningi koyo. Oh, kali to. Kali men. Enak tenan. Dadi apa jenenge cahyane iki kemilau. Kemilau. Oh, iya. Peneran iki apa iki? Lah piye? Arep maem, arep madang enak, awake kudu resik sik. Adus. Resik. Berarti adus. Berarti iki wis tekan juruk. Iki Bengawan Solo. Ora, Bengawan Solo iki kok beras kencur. Iki ki bening kok. Iki ki bening. Eh. Ora teko. Ana kali kok kaya beras kencur lho. Lah coklat tok, banyune coklat tok. Oh iya bener, heeh. Iki bening kok ngene. Iki seger tenan. Sing diarani kedung srengenge kene. Srengenge. Kedung srengenge. Nah, iki sepakat ora nek awake dhewe engko mangan dalam kondisi bersih. Ini resik. Ini. Catat. Oke, adus sik. Wah, muni toh, edan. Ah, nyenang kende. Aku tak habis pikir lho. Ngeblong banyu kok belum. Wah, segera ya. Aku segera tenang lagi. Iya, aku gak main gulung. Wah, kiplah gulung. Kiplah koyong ini, renang sih. Iyalah, gedenge tenanan saya ini. Kowe kelingan dolanan ndek jaman ndek cilik. Apa? Ciblon ning nggon jero kedung ngono kae niku. Iya. Sing iso nyuara. Oh, sing tak buan kuwi to? Oh iya. Oke. Asik. Oke. Oke. Eh, kocok. Ngene wae. Kowe sebelum anu. Eh, kedung. Karep kuwi tak MC-ni ngono lho. Oh, ada MC-ni saya main. Heeh. Dadi. Ya, berikut ini penabuh dari saka ngendi? Saka Bidu ya. Bidu. Ya. Dadi kuwi jenenge kuwi. Saka Bidu ki asu kuwi. Ini ngomong basa ora. Iki sebrono kuwi. Peserta ke 501. Dadi iki penontone wis dongkletak kabeh turu. Iki musik air. Heeh. Yo ilusi, yo. Enak banget di edan.
modar. Awake seger kare mangan. Wes lah. Abrah yar mangan aduse. Harus membersihkan diri. Oh iya iya iya. Alah dul ki apa iso kuwi. Kok cetek iki kurang jero iki aku. Mergone awakku gedhe. Eta. Sugo. Jero ra dul, jero ra dul. Aku tuh ngono glagep entah. Oh, glagep entah. Ora iso renang, ora iso renang. Ah. Ah, kene rada cetek. Pintas kesek golek kecepitan dipe. Ngono ki rasa ditulungi. Apa kalah kenapa piye to? Lek kelelep mbok ben. Kok ramun ya? Piyuk, piyuk. Kok ramun ya? Oh, piyuk. Lah tutuanmu kleru. Hah? Lah kowe iki adus kok ngene iki kaya jumputi kangkung e. Iki ngene lho. Ngene lho. Lek ngene beda. Ngene. Ngene cewek iki. Wong kok ket mau sing direbuk gur ngono. Aku arep bermusik menengo sik to. Oh iya iya iya. Iya iya iya. Weh, pokoke agar lali sesuk ra telu. Piye to kowe iki? Oh, eh. Carane ra ngono. Kowe nek ngono banyune ra muni no. Oh, tangane ngene. Lumah sik. Oh, mlumah. Celung. Celak. Oh, mudeng. De. Ya, ngono. Eh. Oh, muni to. Enak ta? Enak. Jero meneh munine ben banter rada jero neh. Ora rada jero. Kok enak besute. Iki ayunanmu kurang pas. Celung. Oh, sing sak enake ngono to? Iya, mau banyu padake. Oke. Ah, ora gathok ora tau latihan iki. Eh. Sing ora latihan iki kuwi telat keri dhewe kuwi. Wis, dek iki ora tau ngingetke aku. Lho. Pindah rada geser ana to. Ayo muni yo, muni yo. Eh, kono banyune iki ora penak, berarti kuwi geser ora bener. Golek sing rada bening mungkin ya. Iki sing butek iki wis bangsane krampul-krampul apa wis. Engko ora arep mangan kok angel jamak. Wah, enak tenan. Wah, wis pas jerone pas. Lah ya iki. Denge dawa banget tok. Iki lho, iki lho. Tangan iki mbok ditonton to. Telu. Ah, wis. Dirangke sik no, telung, tak, telung. Enak tenan iki. Enak tenan. Enak pentas. Omah medhok kowe iku. Den ya, den ya. Gur sak mangane gendenge dadi tuku tekon yoga bareng melu gendeng andukan, andukan, andukan. Andukan, andukan. Lah nek andukan ngene yo kaya kirik kipate kae. Ngapa? Kudu adus lho, Del. Aku bar dinggo andukan iwak paus. Kudu adus. Kan diadus sik. Adus golek gon sing penak, sing iso nggo. Sing dilomo ngendi? Ya ngono kuwi. Sing ngono ndak malu. Oh, iya. Nggo disor watu kuwi. Nah. Anggo anjlok ora? Anjlok. Nah, lah awakmu cilik. Awakmu cilik. Kudune tak gedhe bleng. Blung. Oh iya. Siji, loro, telu. Sedang sulup, adus awake seger. Gendang madah. Iki putih-putih. Oh, kelen pempes. Abis ya? Terus, kerucuk, kerucuk, kerucuk. Rasa gere. Terus dulanan? Dulanan. Ya. Matinya ben seneng sih. Wow, gudel pisan langsung iso. Mas, tak kabeh, Mas. Wah, kendangnya kurang koordinasi. Selep. Wah ya. Wah ya, rada keras iki. Iya. Oh iya, iso. Oh, main iki. Ora ngono pondas kuwi kakung banyu ngene kok ya muni tak iki. Pokoke kuwi seger-seger, wah, selalu weok. Ayo. Ayo kowe, Dang. Eh, aduh, sah.
aku si Ben bae aku. Kok si Ben? Wuliane do adus ora usah melu mangan. Aku ora iso dolanan ngono kuwi banyune ora iso muni kok. Ha iya sing penting dicoba sik kok. Eh, kowe pengen madang. Iya. Nanti. Oh, nggih Pak. Nggih Pak kok. Acero kono. Ya. Adus. Iya. Eta. Dikosok sing resik. Nganggo kemu sik. Gilani tenan iki wong iki total iki. Lho. Gilani tenan. Tenan. Sip, sip, ya kuwi. Ora, mergane kan miline banyu ndemok kan ndono to. Agane aku ndemok nguyuh nang kono no. Ora apa-apa, idep-idep nggo awet muda. Ya, aku tak saring kok. Aku pengen dolanan kaya tekmu kuwi mau aku. Ya. Atuh. Eh, pindah kono kuwi nggon padas kuwi. Padas. Cetek, gula sing jelu. Mula kok mak klotak. Aduh. Lah kok suarane mak duwit ngono kuwi. Kuwi mau pas kandang yuyu. Kuwi madhep rene. Rong nggon rong. Madhep rene. Loh. Eh, kono kuwi nggon angker. Memang ngono kuwi. Menggema. Menggema. Balen ana. Suarane balik lho, Tan. Coba nek. Balen ana. Coba coba. Oh, cerak guwa, cerak guwa. Cerak guwa lek. Iya. Yo. Mantul suarane. Kok iso iso menggema. Ya krek, ya krek. Iki sing kedang ya melu gendeng. Wes kesel wes. Iki mau ngarep madang wes kok angeli raja mak. Ya? Ono wonge dulanan kok iso tekan didi lho. Awake wes resik. Heeh. Hmm. Upama mangan-mangan kuwi sak ora-arane wis terhindar dari kuman dari. Wes. Oh iya. Mangan mulu oh tetep wes wayahe iki. Madang. Iki perjalanan kuliner wes meh tekan. Oh. Sip. Upama engko nemu warung kuwi didepi menu. Kira-kira kowe arep mangan opo? Lho, kesenengan kuwi kan bakar-bakaran. Wih, opo? Kambing to. Sate kambing. Sate kambing. Ngombene? Ngombene kuwi jeruk anget. Jeruk anget. Nah, iki seger banget nih. Cuci mulute. Cuci mulute apel ijo. Apel ijo. Wes. Apel Malang. Apel Malang. Cocok. Wes. Wes. Kowe? Aku entuk magang ora. Entuk lah mulane kuwi. Lah iya iki di. Engko nek dijebri tawani ben ora bingung. Solo kuwi ciri khasé sego liwet. Sego liwet. Iya. Menu utamane. Iya. Ngombene. Cara Jawa sing penak wedang jahe. Wedang jahe. Iya. Gula Jawa. Gula Jawa. Apa gathuk? Gathuk. Oh iya. Gathuk. Wah, aku perlu nemu ngombe sprite ta ya. Iya, cuci mulute. Cuci mulute. Sudah. Buah. Buah ya apa? Pisang wae. Pisang Ambon ya. Iya. Kowe menu utama. Sego tawon. Mentop lambemu kuwi. Mangan to, Ten? Heeh. Lah iya sego tawon. Sego tawone apa? Sing enek diduwe rada ireng enek daginge sapi ngono. Rawon. Kae rawon yo. Oh iya, menu utamane. Menu utama. Rawon. Ha. Ngombene. Ngombene banyu tawa ae cukup. Ya ampun iki arep ning restoran gedhe lho, Gang. Yo anu. Apa? Es es jus blewah. Jus blewah. Jus blewah. Cuci mulute buahe. Cuci mulute anu wae, apa ceplukan wae. Ora eneng jaman saiki golek ceplukan iki. Wah kok ceplukan. Lah to mau ditukoni mosok pembeli ora diladeni. Ya angel goleke ya sak ora-orane iki anggur apa. Anu wae semangka wae wis. Nah, wis cukup. Oh, cukup. Kira-kira iki engko wis warek kabeh. Warek, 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 warek. Ya. Ya wis iku. Ayo ke Bali.
Lho lho kok gek Bali iki ngopo? Lho jare wis warek. Lho. Lah ayo jajan mangane kuwi lho. Jajan lho. Kowe iki mau sing mbok pesen apa? Ya sego rawon, rawon ngombemu. Jus blewah. Jus blewah, cuci mulute. Semangka. Semangka. Warek ora? Warek to. Sego liwet, wedang jahe, gedang. Warek ora? Warek. Sate kambing. Jeruk anget. Wedang jeruk. Cuci mulutnya. Apel Malang. Apel Malang. Warek ora? Warek. Ya wis. Wong wis marek arep golek apa iku nek warek golek mangan meneh malah mutah. Aku iki wis krasa lho. Pola petakilan ngene iki mesti yo gur ngabarke tok kowe. Dul, ngapa? Ayo ngangi meneh wae, Dul. Wae iki tandang gawene awake dhewe kudu ndang berlanjut. Iki soalnya awake dhewe nderekke Raden Mas Wijaya. Yo yen ngono. Ning iki ra sida mangan ya. Yo engko ning dalan to. Oh iya. Ya wis awake dhewe sowan wae yo. Sowan bareng-bareng. Iya. Nyadong dawuh. Oke. Okay. Oh, iki awake dhewe bakal untuk tugas apa meneh? Ya. Oh, ya ngono. Ya, ayo. Ya. Ayo. Malayu. Singasari gari macan tuwa kang ompong untune. Kakang banyak widi atur nawulo kang kaya mangkono. Apa wertine? Kanjeng Adipati. Sasampunipun panjenengan maos kawontenipun nawulo. Lajeng panjenengan paring dawuh nyabda pangandika ingkang kados mekaten. Ndadosaken gagap gugup raos ing manah kula. Nggih. Menawi nitik dumateng pinanggih kula menika leres. Isen-isening nawala kala wau leres. Awit napa? Antawisipun Singosari kayan Kediri. Yen Singosari menika penjanipun Kertanegara. Ratu panguwas tunggal menawi wonten Kediri menika namung sak kadipaten. Monggo. Menawi panjenengan niku nembe kalimput ing mriki kula badhe caos pemut. Kula bagi buka lembaraning sejarah boten ketang sakmadya. Yen pancene kaya mangkono malah dapur kapasang Yogya saking para prajurit
Senopati pepetingan opo dene anakku jaran goyang. Wis sumebo ana ing gelang-gelang moro kage. Andarno kepiye to jlentre lakon iki? Kula jumbuhaken pangandika panjenengan ngajeng. Kekocah saking Singosari lan menapa wonten dana-dana saking Singosari tumempuh wonten ing Kediri ing gelang-gelang. Tumanduk wonten kersa penjahan dalem Kanjeng Adipati Jayakatwang. Sepisan ingkang kaping kalih. Panjenengan ugi dipun paringi salah setunggalipun wanita mboten wonten sanes namung kadangipun si Kertanegara. Dewi Arumbali. Yo. Menika namung kangge nyuwak kawontenan namung kangge nyuwak bab perkara wadi wonten ing Kediri lan Singosari. Gene ya kowe bisa kandha kowe mangkono ana ngendi papan wadine Kebumutaran. Iye. Kok pilih mangke lepat. Soke dorangen kula matur nyuwun ageng mawonten. Iya. Monggo. Alam mrikala wonten ing Singosari lan Kediri menika yen Singosari menika bawah pemerintahan rikala semanten Sri Ranggah Rajasa Amurwing Bumi nggih Kenarok. Kenarok. Nggih. Menika peputra Anusapati lan Tohjaya. Tumurun ingkang asta pradhata adil wonten sanes namung Ranggawuni. Sasampunipun Ranggawuni lengser kalajengaken panjenenganipun Kertanegara. Kakang Mas Kertanegara. Nggih. Lajeng menawi wonten ing kedhiran gelang-gelang monggo. Panjenengan menawi satih turaskos Ki Buyut Kertajaya nggih sang dandang gendhis ing Kediri. Wonten ing papanipun peputra setunggal Bupati Jaya Sobo. Peputra setunggal Mijil Kakung. Wonten papan riku ugi peputra setunggal boten-boten sanes namung panjenenganipun Adipati Jayakatwang. Ing kemawon kejayaan kraton ingkang ageng menika rikala semanten wonten ing Kediri kenging napa menika dipun pindah alih akan wonten ing Singosari. Menawi kados ngaten leres menapa ing dados isen-isen ing nawala kala wau. Ing wedhari kalanggan sampun tinarbuka wawados kala wau sampun dipun ayem monggo. Panjenengan ampun sekeca enak sira tumpang wonten ing Kabupaten Kediri. Monggo dipun wangsulaken kejayaan ing Kediri. Dipun gecak perang wonten ing Singosari. Kepareng ngunjuk atur Rama. Iye, jaran kuya. Paman Patih. Iye. Panjenengan menika kok malah kaya ngumbak-ubak banyu sing wis tenang, nanging kok panjenengan kok kados Rama menika kasuwun brontak dateng Singosari. Pekaten. Menika kula luput. Boten. Awit ngaten. Menika namung nerusaken lan ngajengaken sejarah-sejarah wonten ing Kediri. Panjenenganipun Kanjeng Adipati Jayakatwang menika putra saking Astrajaya. Lengseripun wonten panjenenganipun Kanjeng Adipati Jayakatwang kedahipun pangwas tunggal menika wonten ing Kediri kenging napa wonten ing Singosari. Menika saking pokal gawinipun saka guru saka Singosari luweh-luweh panjenenganipun Kertanegara. Menika licik. Mila sedaya dipun ganjar kados ngaten supados mboten ngutik-utik bab perkawis menika. Paman Ratih. Nggih. Menawi kersa panjenengan kados ngaten mangke lak nuwuhaken daredah antawisipun gelang-gelang kalian Singosari to kapan mati. Sumangga saleh mestani panjenengan nanging menika swangsul wonten kersanipun Kanjeng Adipati Jayakatwang. Nanging mangke mestinipun wonten korban wonten ing gelang-gelang utawi Singosari, Paman Patih. Cukup. Pun dalem sewu, wonten dalem sewu Rama. Mundaran. Iyi. Nanging to pamane aku kudu ngebuk perang ing Singosari. Kudune kowe ngerti. Akeh kekucah kang wis dibiyuk akeh disuntakake barat kowe dene sekara marang aku. Aku antuk kalungguhan ing gelang-gelang minangka dadi bupati. Aku antuk rayi dalem ing Singosari. Garwaku Prameswari Trubali lan meneh
Arda Raja. Kangkat dadi putra mantu dadi bojone Roro Dwito. Ha mika. Tau pamane aku bakal males hukum, aku bakal gebuk perang Singosari Banjur. Apa aku iki bakal diarani adipati kang melek gendong lali pemutaran. Pundal sewu. Pi. Menawi ingkang putra si Pangeran Arda Raja menika dipun pundhut putra mantu menika bab wonten ing kapribaden. Panjenengan ugi dipun paringi putri menika ugi wonten ing kapribaden nanging lereking wonten ing pemerintahan ageng alitipun kasaripun penjan menika namung diapusi diblethuk dibodhokake paribasane wong wadon sing kemendan minting-minting sing ora duweni nalar bangsat Kertanegara. Atur nyuwun Rama. Anggenipun menggalih kanthi wening. Kula menika ateges nglinciwi barang apa-apa menika mboten. Yen mangkono cetha, lamun panguwasaning Jayakat Pang ing gelang-gelang kuwi amung kinaruh sarana supaya Kertanegara ora bakal tak cungkeng kawibawan. Bundarang, nggih. Yen pancen kabeh aturmu kuwi bener, ora ndadak ngenteni sesuk. Ing dina iki uga Jayakat Pang bakal tumuju ing Singosari, bakal tak tunggal sirahe Kertanegara. Jaya, jaya Kertanegara. Monggo. Binjang ngetosi menapa, sak mangkih ngetosi menapa. Digelak mawon sedaya para senopati wonten gelang-gelang Kediri dipun ketapaken tumuju wonten ing Singosari. Paman Patih, menawi mangke kedadosan paten pinaten dadosaken mboten tentu mboten praja kakang Patih. Teges kula menika badhe nderek cawe-cawe perkawis menika. Nanging kula menika garwa panjenengan. Kula kedah paring pemut dumateng panjenengan. Bebakan atur pemut sing kepiye, Trubali? Kang Mas. Kula menika sinten? Kula menika kadangipun Kang Mas Prabu Kertanegara. Ingkang kaparengaken dumateng panjenengan pinangka garwa prameswari wonten ing gelang-gelang. Menawi to panjenengan dalem badhe ngrabasa perang wonten ing Singosari, Kang Mas. Lajeng badhe kula papanaken wonten pundi raos sing manah kula. Ingkang setunggal menika kadang lan setunggalipun menika garwa kula. Lan malih, Kang Mas. Kula kinten panjenengan ugi mboten kalepian perkawis menika. Kang Mas Prabu Kertanegara sampun kathah paring bebungah dumateng panjenengan. Ingkang sepisan, Kang Mas. Panjenengan dalem kaparingaken kanugrahan jumeneng adipati wonten ing gelang-gelang. Lan ingkang angka kalih putra panjenengan pun Arda Raja dipun pundhut putra mantu wonten ing Singosari lan ugi sinugra dados senopati wonten ing Singosari. Kang Mas, menawi to ing mangkenipun Singosari lan gelang-gelang menika wonten peperangan ingkang ageng, lajeng kados pundi penggalipun putra panjenengan Arda Raja, Kang Mas? Nanging Trubali, ruwani lho. Ora maido pancen akeh kekucah kang wis diparingake marang aku Yujaya Katma. Yo, kalebu kowe. Kowe dadi karwa prameswaring gelang-gelang, kuwi mono mujudake kekucah kang ora ana imbang-imbangane. Nanging kowe kudu ngerti. Apa kang diandharake kelawan Patih Kebumundarang kuwi ora ana kang sisip. Kabeh kekucah
kang dibiyo aking gelang-gelang kuwi pamri. Kakangmu kuwi mitakake mataku. Mboten kados ngaten. Estunipun kadang kula ugi tresna dumateng panjenengan. Mila Kang Mas, kula suwun kanthi sanget. Sampun kalajengaken peperangan menika nggih Kang Mas. Raharjo suwan ming gelang-gelang. Yo. Tak tompo. Mestuku tambah nono. Suwe. Wis suwe anggonmu tumeka ning gelang-gelang. Ono. Yen to kowe mapan ing pempungkuran, aku tak takon, kowe ngrungokke apa ora? Gayung gayenging pirembukan kang mapan ing pendopo gelang-gelang. Yen ngono kowe ngerti. Yen to pun Rama bakal gebuk perang ing Singasari. Ngerti kowe? Yo. Yen ngono ing kene aku bakal takon karo kowe. Adekmu minangka ing gelang-gelang kuwi anake Jayakatwa. Nanging adekmu ing Singasari minangka putra mantu Prabu Kertanegara. Aku tak takon karo kowe. Upamaning mengkone perang kegempuran antaraning gelang-gelang lan Singasari tumati. Kowe abot wong tuwa apa abot mara tuwa? Aku tak takon sepisan meneh. Abot wong tuwa apa abot mara tuwa? Abot wong tuwa apa mara tuwa, Artaraja? Abot Singasari. Thank you.
kenging pun ibu percaya ngger. Seliramu salah sawiji ning satrio sing bakal nuhoni marang darmaning prajurit. Sing dadi kegayuhanmu. Muga-muga wae sak tindakmu ana ing palagan peperangan kalis ing samikala. Apa? Ngerti pusaka kuwi kanggo apa? Pusaka kang tak paringake marang sliramu gunen pusaka perang. Sesuk-esuk plethek ing surya. Mungsuhmu bapakmu dhewe le. Aku ngerti, Altarajaku anakku, aku ngerti. Lan meneh, kudune kowe kuwi mongkok rasane ngati. Awet Altaraja ing kene bisa netepi darmaning satrio, bisa netepi darmaning prajurit. Wonten dalem sewu Rama. Iye, menapa panjenengan badhe negakaken teng kutha piyambak Rama? Ing jroning paprangan wis ora ana sanak, ora ana kadang, ora ana sudarmu utawa anak. Anane amung satru kang kudu dipateni. Mula terbali. Aja kowe asung tangis kang kaya mengkono. Tak jaluk bariki lumebu ing sanggar pamujan. Lumebu ing sanggar pamujan meminta marang Sih Kanugraning Siwa Batara. Aku apa Arda Raja sing mati? Kabeh mangkat Singasari. Baca ya kawan. Prajurit kabeh, ojo dadi. Cekam Mas. Kula badhe nyuwun wonten ngersane Gusti Ken Akarya Jagat. Mugi-mugi kemawon peperangan boten kalajengaken lan boten wonten bebanten Kang Mas. Arda Raja putraku.
Caketan karo sirnamu sak kloron diaji. Semanten ugi kula Kakang Mas. Cecaketan kalian panjenengan raos kula tansah bagya mulya. Kula tansah tresna kalian panjenengan. Tresna kula menika bebasan ilining kali brantas. Menawi ta ing mangsa ketiga mboten nate kasatan toyo Kakang Mas. Kakang Mas, temanten ugi tresna kula dumateng panjenengan. Bebasanku ku ireng nadyan dipun icali tasih tukul malih Kakang Mas. Diajeng gawe bombong rasaning penggalihku. Nanging semono diajeng tak jaluk sing gedhe pangapuramu awit apa. Sawetara wektu iki aku mung tansah nengenake kabutuhan negara timbang kabutaning pribadi. Yo senadyan to aku iki putra mantu nanging aku uga prajurit. Sing kudu bisa nentremake praja Singasari diajeng. Kang Lawe, panjenengan sowan kang tanpa tinimbalan, wonten kawigatosan menapa? Nyadong duka ingkang kathah, Raden. Kepareng ngaturi kawuningan. Bilih rikalenggan menika negari Singasari, kakepung dene prajurit gelang-gelang ingkang dipun pandegani Adipati Jayakatwang. Adipati Jayakatwang. Menawi mekaten Kakang, kula aturi nyaptakaken sedaya para prajurit kula ingkang dados senopati. Punten dalem sewu. Kenging menapa?
apa panjenengan nyandhet lampah kula? Boten ateges kula lanyolane. Nanging monggo. Sampun panjenengan ingkang jumangkah wonten ing madyaning peperangan. Panjenengan matur kemawon kan Kanjeng Rama. Kula ingkang ndadaki Adipati Jayakatwa. Atus ngaten. Kula pitados dumateng panjenengan Kakang Lawe. Mila monggo sewang-sewangan lampah. Tambahin pangstu. Ya Jeng Gayatri. Ayo derek pun Kakang. Monggo Kakang. Thank you.
kakean ucap ojo meneh kowe wong lu jaya katwang Senopati Singosari maju obar takkan dani aja mbok terusake anggone peperangan iki Arda Raja. Tak mas jarak kuya, kepiye? Kabeh mau wis kebacut. Aku minangka Senopati Singosari. Sampeyan. Sampeyan ki mungsuhku. Sampeyan Senopati gelang-gelang Arda Raja. Tak elingake aku karo sliramu kuwi tunggal sak wadah. Awake dhewe iki tunggal kandung. Nek iso dindek peparengan iki aja nganti kedawan-dawan Arda Raja. Aku ngerti, Kakang. Aku ngerti. Lho, kowe jajane ngerti to? Sampeyan pancen sedulurku tunggal kandung. Ning kene sing jenenge perang. Perang belani negara. Kuwi ora ana sedulur, ora ana wong tuwa. Monggo, Kakang, kabeh wis duwe pilihan dhewe-dhewe. Sampeyan milih dadi senopati gelang-gelang. Belani Kanjeng Rama. Iya. Ning aku Senopati Singosari. Nanging mangerteni ana Arda Raja. Kowe karo aku iki putrane Rama. Awake itu enggak sak kandung. Kakang, kepiye? Ngene wae. Gelem ora gelem. Waktu iki sampean kudu ngadepi aku. Ora iso. Iki ora ana jaran guyang, ora ana Arda Raja. Arda Raja. Ning sing ana Senopati. Aja mbok tunggal Arda Raja. Kowe kuwi isih adikku Arda Raja. Ora. Lho. Nek ning gelang-gelang sampean sedulurku, ning iki ning palagan. Anane mung Senopati gelang-gelang karo Senopati Singosari. Saya yo padha tanding. Endi sing dibabat depane lemah. Nanging kowe aja nuruti hawa nafsumu Arda Raja. Elingono, korbane wis akeh Arda Raja. Takang jarang goyang. Kepiye? Sing jenenge perang kuwi kabeh mawa pangorbanan. Sing kalah mesti katindes. Sing menang mesti bakal jaya. Nanging timbangane tambah akeh meneh korbane kuwi mawa Arda Raja. Mandek yo. Wis. Ora kakean luwus sing baku ayo wae dhewe perang Arda Raja ora kene tak kandhani prajurit aja prajurit dhisik piye padha-padha putrane Rama Jaya Katwang iya kepengin neter sepiro kadigdayan oh kowe pengen neter kakangmu to hup wis hup wis hup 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 Prajurit. Up, is, up, is. Up, is, up. Is, up, is, up, is, up, is. Up, is, up, up. Wow, waduh. Arda Raja. Arda Raja, Arda Raja, pun kakang pahwes ngendiko karo kowe Arda Raja, aja mbok tutuke peperangan iki Arda Raja. Wes, kakang jaya goya, kabeh mau wes dadi pilihane uripku,
Angin kue kue adikku Adaraja. Kue ora luput kakak. Kue ora luput. Kabeh pancen podo-podo dadi senopati. Aku lan kowe kudu perang tanding. Adaraja. Apa dadi kaya ngene Adaraja? Saran goyang. Wonten dalem sewu Rama. Adaraja Rama. Adaraja wis netepi sumpah minangka prajurit. Lan pun Rama wis kandha. Ing papan kene ora ana sanak, ora ana kadang. Anane amung satru kang kudu gempur ing peperangan. Kanjeng Rama. Ruktinen Adaraja. Adaraja. Mongkok rasane pun Romo ngerteni kahananmu koyong ini. Kowe minangka dadi anake Jaya Katwang, kowe wis bisa netepi sumpahing prajurit. Nanging sing gedhe pangapura, aku ora bisa tetulung marang kowe jer kasunyatane kene. Jaya Katwang kuwi satru mungguing Adaraja. Jurit nutuk kelaku. Sing hati-hati ya Adaraja. Mati perang gede antaraning gelang-gelang nglawan Singasari. Tanging ora popo. Upamane oto akeh pangorbanan kabeh mau mung kanggo kabecikan tumrap negara Singasari. Lho. Sopo? Kula ingkang suwun kanjeng Rama. Wijaya kalawan jeneng sira kabeh kok padha tawang-tawang tangis ki ngopo? Badhe caosuninga. Bilih ing sak mangke Praja Singasari sampun bedah, bedah. Ora apa-apa. Ora apa-apa nggih. Malah mboten namung menika Kanjeng Rama. Kadang kular Adaraja dados korban. Piye? Yahya Adaraja gugur wonten ing palagan Kanjeng Rama. Nis. Suwun monggo panjenengan kula dherekaken nilaraken Praja Singasari. Wijaya, aku ora bakal ninggalake negara Singasari. Malah keporo kowe lan garwamu padha golek papan kanggo sesingitan. Boten Rama. Gini ora. Praja Singasari taksih mbutuhaken panjenengan. Aku ngerti. Negara Singasari sing mbutuhake kertanegara aku ngerti. Mila monggo Rama. Kula dherekaken pados pengayoman. Ora. Rama. Kowe wae mangkato. Kula aturi panjenengan dhahar aturipun para putra Rama.
yen to aku dahar apa kang dadi aturmu. Surak ing para bupati kaya ngapa Nger Wijaya? Nanging Singosari sak menika sampun bedah dipun jeki dening saya katuang saandhanipun Kanjeng Rama. Elingo, elingo. Pun Rama kuwi siji ratu kaping loro senopati. Mongko dadi cacating menungso yen to jejering senopati nganti ngunduri jurit. Nganti tetes sing getihku sing pungkasan. Negara Singasari bakal tak adepi. Petaing jojong taing ludiro. Kowe mangkato. Boten Kanjeng Rama. Mangkato Nger Wijaya. Kowe mangkato. Boten Kanjeng Rama. Mangkato. Monggo derekku. Cukup. Kowe mangkat. Ning welingku yo, Nger. Kowe besok opo ya bareng. Sing bisa nerusake kawibawaning Pun Rama. Jaya katwang tak depane nggih. Mangkat. Mangkat. Kanjeng Rama. Semoga Kanjeng Rama. Jengkar saking praja menika Kanjeng Rama. Kahanan menika sampun watosaken. Kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Ayo. Yen to pancen wis tekan Kutogoro, tak enteni Jaya Katwang. Kertanegara. Dikepung, dikepung. Mamak mripatmu. Opo kan? Ini aku kondo itu mamak meripatku ke tanah kak. Kowe menungso sing orang ngerti lo labuan. Menungso sing orang niteni. Kini aku kondo kowe mangku. Jadi kata. Opo. Sono ajak. Sono ajak kaya wait. Diopeni bisa ngerti kalian bendarane. Neng. Kowe ini wujud yang menungso. Apeh kebudanmu. Luwe asah tinimbang sono. Iya. Topa mamene kowe kondo yen to sono ajak diopeni wae iso ngerteni marang bentarane. Kuwi wujuding kewan. Nanging kowe minangka dadi panguwasa tunggaling Singasari. Kang nyatane kowe kuwi ngungkuli kaya dene sono. Apa karepmu? Ing kamangka aku wis akeh paring kekucah kawan kowe nganti adikku Trubali wae tak jodhokke karo kowe. Anakmu Syardaraja tak dadekke mantu. Neng kok apa? Piwalesmu karo aku apa Jaya Katwang? Ketanegara. Apa? Tak kandhani. Aku ngerti. Lamun kabeh kucah kang mbok biyake marang aku. Palenggan Bupati Gelang-gelang Trubali Roro Duwito bojone Ardaraja. Bok pasrake marang Jaya Katwang kuwi mung betek-betek. Betek-betek kowe kuwi amung kepengin ngidem lakon kang wis kawuri. Apa aku luput? Luput. Luput ku mapan ngono ngendi Jaya Katwang? Kan negara. Eyang Buyut Dandang Gendhis Yogyakarta Jaya. Mati. Sopo sing mati? Kanjeng yang kenarok ora tak gigipi yo banjur lereke yang Dandang Gendhis panguwasa ing Kediri banjur diboyong ing Singasari. Kenarok minangka dadi nalindra nurunake ratu kang kasunyatane ngiwakake marang sejatining trah kang kudune duweni panguwasa adil yang Jaya Saba Romo Astro Joyo lan aku oe anak e Ronggo Muni mulai kene cetho
lamun panguwasa kang sejati kuwi dumunung ana ing Jaya Katuang ora ning kowe ketanadian kaya mangkul ning aku tuh mindak adil yen to aku tuh mindak nista mestine kowe sak andanmu sak terdak turunmu mesti bakal tak cures ning apa Kertanegara menehi kalungguhan Jaya Katuang ana ing gelang-gelang apa kuwi kurang adil langsung ana saya kan adil kuwi tumrapmu ya adil kuwi tumrapmu nanging tumraping Jaya Katuang kang nyoto dadi turasing praja Kediri duk rumuhun lelakon lereke Kanjeng Eyang Buyut Dandang Gendhis kuwi dipateni karo mbahmu Kenarok aku kabeh mau duwe karep nalika biyen eyang-eyange awak dhewe padha memungsuhan anane aku tuh mindak kaya ngene aku mung kepengin ana karukunan ngono karepmu yo topamane kowe kepengin rukun ing antaraning Jaya Katuang lan Kertanegara yo tak sembadani ning panguwasa diwalik aku Jaya Katuang kang bakal ngasto bawat agung paprintan dibalik kene Kediri meneh saku opo nek kuwi wis beda perkarane lho bedane mapan ono ngendi kepanekan aku wis dadi ratu jumeneng nata ana ing Singasari yen to nganti kowe bakal njaluk kan ngrebut kalungguhan Singasari kudu ditoi pecahing dodo utahing ludiro alah tak ulungake Jaya Katuang guyu wo yen ngono Kertanegara perkara iki ora bisa dirembuk sarana becik jer kasunyatane sareneng aku njaluk panguwasa tunggal dibalekake ning Kediri nyatane kuwi ngukui mulo kang saka kuwi kang dadi paugrane Jaya Katuang kowe bisa jumeneng nata nglungguh klasa kang gumelar ancik-ancik marang leluhuring Kediri aku ratu kesancik-ancik ning kasunyatan aku jumeneng ratu ana ing Singasari wiwit saka trah tumrah Kanjeng Eyang Kenarok yen kowe bakal ngrebut kena rebutan Jaya Katuang yen kowe bisa cah cek wani perang ora mengge cek wani bagus tanda ngono Kertanegara Ayo,
tanding coro satrio iblis Kertanegara tak kiropo kang dilakoni dening leluhurku kuwi jeples kaya apa sing mbok lakoni dina iki mati awit saka kakrocok gaman saking para prajurit saiki sawangan saya katwang bos ngelunggui tampar Singasari mbok pasrahke utawa ora